ครดฉันจดคุ้มประกอบงำบาดวัดตั้งกระพัวสอยมุงสดตั้งกับจดจดกันตารันเผาสายลำมุนเล่นนอปรับแต่งลำโปนกุกุรมัธยานเองพาลูกกอนGayung gekono risang romon dolyo pati ono yakso keng cangkromot namane wil kata sini jejaki aneng ware om badok mino sukanipun.Kekadar mungguing jalatri amulat duwur kumlebat amulat nginggil kumlebat oh jagat jagat yo Bathara Nura jagat wasesaning pramudito.Mengku-temengku kabeh wadya bolo riwonto. Wonten timbalan ingkang ngedhawuh, Raden. Apa ya wis satata anggonmu nyawiski bebarisaning bolo riwonto kabihang geni. Awit berkah pangestu paduka sedaya sampun sami sawika ing kating sawika ing diri. Sagolong-golong sajuru-juru.Ngantosi dawuh paduka Raden. Yo, bagus, bagus. Yo amung kuwi mau kaya kurang cetha dawuhe Paman Sugriwa marang aku lan kowe kabeh. Bakal lumaku ana ing kesatrian Madukara. Hamboyong Dewi Wara Sembadra.Minangka dadi sarana awit ning praja Pancawati iki lagi nantang pagebluk Mayangkara akeh para kawula kang lagi nantang sangsaya esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk tekaning praloyo ya kuwi mau kabeh awitSoko halati sinun Prabu Bathara Rama kang wis muksa. Prawilo, wanter dawe kapi jembawan. Kabeh bisa waluyo temah jati, jati temah nirmolo, yento Pancawati cumondoan. Sri Widowati kang mancing nganggani Dewi Wara Sembadra. Rakyo ngono. Nggih, Raden.Nyun gunging samudra paksami. Kepiye? Beli angin kula matur samangke.
Mboten ateges kula ngias dumateng paduka Raden. Nanging ing negari Madukara menika kathah satriya golak-guling yuda. Jer kasunyatanipun muksuwanipun Prabu Sinun Prabu Rama Wijaya lan Raden Lesmana menika sampun dados sedaya satriya ing Madukara Raden. Lan iya. Sampun dados teng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Banjur arepmu ku piye? Ngaten Raden. Menawi kedah panyuwunan paduka menapa mangke boten dados Pepoyo ngono tumrap aku kan kowe kabeh. Nggih, Raden. Apa kang dadi aturmu kuwi mau kabeh bener. Tapi yang geni nanging kuwi mau malah dadi pengantep-antep ring rasaku kang bakal ngatonake dharma bektiku marang Paman Sugriwa. Sing wis mulo wentah aku wetaku isih timur nganti aku akhiring dewasa iki. Mulo tak jaluk aja dikangelan aku dhewe kang bakal tumuju oning Madukara derekno aku ora bakal atuh-atuh saka kowe. Nun inggih, nun. Ngono ya. Nun inggih. Candi obor colok lintang budal dina saiki. Ngestaken dawuh Prabu. Aitno ngati-ati. Sang Rama
Dayapati ana yaksa geng cangkrama namane Wil Kataksini Dejagi aneng ware Badhok mina sukanipun Oh bener kang dadi kandhane kapyang geni yen to aku juwangkah ning Bantala anane mung kadenangan karo pepundhenku para Pandhawa yo aku bakal mancing Dirgantara sang nahan kunging diahtan kepadaning sih kasang soyo ing turido rudatin angranui ongran coko temah wigeno kinupito ing sahari rinipto pomo puspito pantes patrape kang warno oh paman Haryo Setyaki paman kula wonten timbalang ingkang adawuh nama Sombo anggenipun kula kalian paduka paman jumangkah saking praja Ndwarawati ngantos sak tengahing margi menika tuwuh pitakenan dhateng raos batos kula. Kula menika bingung, paman. Anggenipun Kanjeng Rama Dewaji ngutus kula kalian paduka kinen ngreksa kayuwanan kasatriyan Madukara menika kok nganeh-nganehi. Ing kamangka kula waspadakaken menawi kasatriyan Madukara menika tansah ayem tentrem paman. Nenggih nama Sangger Sombo. Anggenipun Koko Prabu Kresna menika paring dawuh kula dalah paduka menika nemu wigati. Nggih menika
Mbok menawi kasatrian Madukara wonten mengsah kang asipat dom sumuluping banyu, kulo kalian paduka menika ingkang kinanjagi kasatrian Madukara namas. Wilah dalah, inggih. Leres menapa ingkang dados pangandika paduka paman? Lajeng menika kados pundi paman? Menawi makaten sampun kedangun wonten ing margi monggo kula dherekaken wonten ing kasatriyan Madukara. Nggih, sumangga kula dherekaken paman Setyaki. Nggih. Kang sumiwi ong waroto tanpa selo waroto tanpa selo Dewa Bathara sagelar sepapan kawujudan rewanda. Yen bisa tata jalma sapa kang pandegani lan saka ngendi? Nuwun inggih suwun. Kula lan sedaya wadyabala kula kapianggeni saking Pancawati. Iya. Kapianggeni. Nuwun inggih. Mangerti ya yen to aku iki Wisnu Brata. Ya kilat moko ya Samba, putra nata ing praja Ndwarawati. Yen tambuh lawan aku Harya Setyaki ya Singa Mulang Jaya senopati ning negara Ndwarawati. Nemu wigati apa dene jeneng sira? Lan wadya balamu ngendhek lakuku tumuju ana ing Madukara. Nuwun inggih suwun. Nyuwun gunging paksami. Kula lan sedaya wadyabala badhe mboyong Dewi Warasembadra saking Madukara suwun arep tumuju Madukara. Mboyongi Dewi Warasembadra. Nuwun inggih, Kakang. Arep mbok nggo ngopo? Kagem sarana nambak negari Pancawati. Awit negari Pancawati kenging pagebluk Raden. Paman Harya. Kados pundi nama Samba? Sedyanipun menika becik. Becik. Kapianggeni. Nuwun inggih. Pancen sedyamu ngono becik. Nanging ana syarat-saranane anggonmu bakal mboyongi Dewi Warasembadra. Syarat-saranane kuwi ana telu. Kang kepisan, jeneng sira kudu njaluk idi palilah kalawan sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Awit ngopo? Sinuwun Prabu Kresna ngono minangka kakange Dewi Warasembadra. Kang angka loro ya ora ana liya jeneng sira kudu entuk idi palilah kalawan Raden Permadi. Raden Permadi ngono garwane Dewi Warasembadra. Kang kaping telune to upamane yen jeneng sira tak kon nunggu ana ing papan kene gelem apa ora? Nyuwun gunging pamunten Raden. Kula mboten sarujuk menawi kula kenengga teng mriki. Nanging ki mau kudu antuk idi palilah. Yen to Samba ora ngulungake. Diulungake napa mboten?
Kula pari beksa. Paman Haryo Setiaki ampun ngantos kalau bocah cilik. Oh. Salah. Muat yo kowe. Ayo. Wani karo sombo. Papu keparat si murang toto wani tandeng mrewa mami oi wah aja mung iki ayo Lesyenya tasatria Rangkep poong saito Raurangi Engsun hidre kawicayanmu. Ayo. Tanding ora kabeh anggri. Ento nganti Setyaki kang kasoran. Bakal mekuru pitung turunanmu. Tandya bala pandhok yo gumulung mangsir. Ring soto kulo kambah kambah kong kesuk katite wat merot larut kapilayu layu